Teman-teman dan sahabat tentunya banyak yang ingin tahu tokoh Sengkuni yang kontroversial itu, Sang Moho Julik itu sebenarnya ceritanya seperti apa? Siapa Sengkuni itu? Teman-teman biar tidak terlalu panjang saya sampaikan bahwa Sengkuni sebenarnya adalah anak seorang raja ya, tetapi hasil perselingkuhan dengan Gandarwo. Jadi istri seorang raja tadi mempunyai selingkuhan tapi bukan manusia tapi Gandarwo. Suatu hari akhirnya ketahuan Gandarwonya bisa dibunuh dan Gandarwo itu nyusup ke jiwa raga Sengkuni. Seperti itu akhirnya ada semacam nas bahwa suatu hari Sengkuni akan menggemparkan dunia. Tapi apapun yang terjadi karena yaitu keluar dari rahim istrinya tetap Sengkuni digulawentah dibesarkan. Singkat cerita, Sengkuni mengikuti kakaknya Dewi Gendari yang menjadi pampasan perang karena kalah perang ya, kakaknya kalah perang dengan Pandu, akhirnya menjadi istri Prabu Destorastro seperti itu. Niat Sengkuni memang Sengkuni tokoh kontroversi. Ada satu cerita di kala Prabu Pandu Diwonoto Raja Astina yaitu patihnya Gondomono, ya patihnya bernama Gondomono ini. Suatu hari ada surat dari kerajaan Pringgondani, oleh surat itu dari Prabu Tremboko. Utusan itu ingin menyampaikan surat itu langsung kepada Pandu Diwonoto, tetapi oleh Sengkuni waktu itu ya menjadi punggawa kerajaan Astino. Tidak boleh langsung, kalau boleh diterima oleh Sengkuni. Setelah diterima oleh Sengkuni, surat itu dibaca. Setelah dibaca, ternyata akhirnya surat itu diganti menjadi surat tantangan. Isinya tantangan dari Prabu Tremboko kepada Pandu Dewanata. Setelah membaca surat itu, Pandu masih belum percaya sebenarnya. Kemudian memanggil patihnya bernama Gondomono. Gondomono diutus untuk ke Pringgondani, benarkah bahwa ini tulisan dari Prabu Tremboko? Benarkah Prabu Tremboko itu menulis surat tantangan seperti itu? Akhirnya si Gondomono berangkat ke Pringgondani. Dikala Gondomono berangkat ke Pringgondani seorang diri, itu dimanfaatkan oleh Haryosuman. Haryosuman ngatur strategi bahwa nanti akan ya pokoknya diputar balik Gondomono ini menjadi tumbal itu loh teman-teman. Akhirnya Gondomono ya dirancap, kemudian ditimpuk batu-batu dari Kurawa sendiri, dari Astina sendiri. Akhirnya masuk ke dalam cerita Gondomono Luweng. Seperti itu fitnah kepada Gondomono. Teman-teman biar jelas kita ikuti dikala Sengkuni memainkan peran untuk menfitnah Gondomono, yang sebenarnya Gondomono itu tujuannya untuk meluruskan, tapi langsung seakan-akan di Pringgondani itu langsung dibuat ribut. Si Kurawa, Hastino langsung menyerang negara Pringgondani. Jadinya seperti ini teman-teman. Wes. Kabrabak sroka branang ngeget waja mlintir gumbala, geget waja mlintir gumbala, sukar wijiling sabda. Wajleng iblis laknat padha cek-cekan ora pangling kowe Patih Gandamono. Pancen bener arimbu ana paran
babar pisan aku ora nduga mono. Yen to nganti ana kedadian perang gedhe kang kaya mangkene. Mongko budalku ijen tanpa ruang. Nanging lah kok dadi kateman perang gegempuran antaraning Wadya Pringgondani lumawan tanding Wadya Balanegara Ngastina. Sedyaning kayun Gandamana kang sarta sinuwun Pandhu mung bakal ngajab pedamen kelawan negara Pringgondani. Senadyan to Prabu Pandhu wis nampa layang panantang saka Prabu Tremboko, nanging sedyane Prabu Pandhu isih becik anggone ngaku murid marang Prabu Tremboko. Mula kang saka kuwi walien rasamu. Cupeten anggonmu padha Bandayuda. Lerenana anggonmu padha perang gegempuran. Amo. Wes. Yang Gandamana. Wadya Bala Pringgondani padha dirancap gaman. Yo. Panah. Tombak. Yo. Ben ranjap gaman risang Gandamana kalawan Wadya Bala ing negara Pringgondani. Tanggaping swasana risang Harya Suman giya hamarentah Sata Kurawa. Inen ugi angranjap gaman mring Sang Gandamana nganti Sang Gandamana kaya ketaman udan jemparing. Aweden jemparing saking kiblat papat lena kaprayektaning Sang Gandamana pecemplung luweng surak ger prajurit Kurawa. Ayo. Hey! Oh! Ya!
Dar tenan kowe Gandamana. Kabeh padha ora sumurup yen to sejatine Harya Suman kang gawe Karti Sampeka. Sata Kurawa, tableken watu sing gedhe karep benisan modyar diangsat Gandamana iki. Oh, Yayi Om. Oh, adikku Yayi. Yayi Gandamana. Pawarta kang sumebar ngandharake yen to Siadi wis prapting lampus. Oh, Dimas. Ya gene Siadi nganti kena paekane mungsuh. Lan sapa sing gawe Karti Sampeka nganti dumadi perang gegempuraning antaraning Astina kelawan Pringgondani. Oh, Yayi, Yayi. Rasane Yama Widura isih mangro tinggal. Muga-muga Yayi Gandamana isih pinaringan wilujeng. Dina iki aku bakal sowan Kanjeng Rama Mara Sepuh. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tahawan. Susuh ngangin ngendi nggone. Iki mantuku bocah Bagus Widura. Ana parigawe apa semengko lakumu nganti tekan arga tumlawung kene Widura. Rama Panemban Begawan Landhak Seta. Kula badhe munjuk atur sekawit Prabu Pandhu nampi layang panantang saking negari Pringgondani. Nanging sinuwun Prabu Pandhu maksih ngagem rasa kawicaksanan satemah anduda keng rayipun Gandamana kinen nyatakaken napa pancen leres-leres layang menika Prabu Tremboko ingkang andamel. Sareng Raden Gandamana dumugi arsa tumuju wonten ing negari Pringgondani mboten ngertos sangkan paraning bilai. Sampun wonten perang gegempuraning antaraning Astina kelawan Pringgondani. Ingkang dados tuwuh tandha pitakon saklebeting batos. Kenging menapa kok ngantos dumadi perang gegempuran menika duh Rama Panemban? Ngantos Yayi Gandamana mlebet wujudipun luweng. Wah, dadalah. Ya. Wah, layak to layak. Bareng tak sawang nganggo netra Pramana Jati. Pancen iki ana sing gawe perkara. Kula nyuwun senjata pitulungan miwah tombak kenceng saking Paduka Rama Panemban Begawan Landhak Seta. Ya.
selak mesake nasibe Gandamana. Tak tulungane tak luarane saka sajroning luweng. Ya matek aji mantram sakti Risang Begawan Landak Seta meminta mring Hyang Mahanasa eling-eling panemban Landak Seta jinejer Brahmana ingkang wanter tapa bratane cinaket kelawan dewani pramila sagebyaring tatit kunarpaning Gandamana bisa luwar saka luweng giya sang Gandamana sinebul dening sang Landak Seta waluya jati temah nirmala sang Gandamana. Pansamar pamoring suksma sinukmaya winakya ing hasepi sinimpen teleng ing kalbu angilahing awik nam hastu nama sidam Raden Gandamana ditepungke wae aku mara tuwane Yama Widura peparapku Begawan Landak Seta. Aduh adikku Di. Tinemune maksih pinaringan rahayu Basuki Yayi Gandamana. Waduh inggih panemban Begawan Landak Seta. Ngaturaken agenging panuwun awit sampun paring pambiyantu dumateng jasad kula. Tanpa lelabetan jengandika sang panemban Begawan Landak Seta, Gandamana namung kintun pengaran-aran. Raden kula namung badhe matur lelampahan sakwontenipun. Adhedhasar panrawang dados miwah pramana jati kula. Kula saged nyawang kawontenan bilih sejatosipun panandhang paduka Raden Gandamana menika pancen wonten ingkang ngandamel. Lajeng ingkang damel perkawis menika sinten? Inggih, waleh-waleh menapa? Pancen bener sinuwun Prabu Trembaka badhe ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu wonten Pringgandani. Badhe dipun sunggi-sunggi badhe dipun mulyakaken. Ngawala saking Pringgandani kala wau dipun tampi tiyang Astina ingkang naminipun Haryasuman. Lajeng dipun salini layangipun ingkang sekawit layang pedamen dados layang panantang. Parandene sak sampunipun layang menika paduka waos sinuwun Pandhu maksih wicaksana. Prabu Pandhu maksih titis panyawangipun ketitik utusan Raden Gandamana. Murih nyatakaken layang menika dhateng negari Pringgandani. Pramila paduka kinen bidal ijen tanpa ngirit wujudipun wadyabala. Nanging ingkang sejatosipun beta wadyabala kala wau mboten asanes muhung Haryasuman. Lan mugi kawuningan ingkang disiki ngebak peperangan menika sanes prajurit Pringgandani. Nanging Haryasuman sak sata kurawanipun. Sak sampunipun mekaten jengandika dipun ranjap saking gaman saking kiblat papat kalebet ugi prajurit Pringgandani. Ingkang kinira jengandika ingkang beta prajurit negara Ngastina kala wau. Lan ingkang yasa sing gawe luweng kala wau inggih namung Haryasuman. Ing pamrih jengandika Raden Gandamana saged dumugi ning pejah. Sak samunipun paduka nyemplung wonten wujudipun luweng, lajeng Suman Hamarintah Sata Kurawa kinen nablek wujudipun watu saking inggil. Mila Haryasuman ingkang dados tuk sumbring perkawis menika Raden.
Yayi. Weh, lah dalah. Mongko kandining tumuwa salami mung awas eling eling lukitaning alam klilip mungguing netra wis bisa tak singkirake aku nyekseni dhewe modar tenan si Gandamana yen Gandamana mati tegese bojone Gandamana si Setyarini kae dadi randha mongko wis sawetara suwe anggonku bingleng-ang lelamong gandrung kepayung kelawan si Setyarini bojone si Gandamana he Setyarini kowe dadi randha ora bakal kademen mergo isih ana sumban Aduh Nimas Brangto mami Siraya nyikaton tudingan apa sambat marang pun Setyarini, aja mlayu Setyarini. Hei.
Ayo, yen wani nyedak. Nek pancen wani kowe nyedak, kok kowe ndadak ngagar keris? Kowe ndadak ngetoke keris barang ki nyapa? Kuwi aku ngerti kuwi kerise bojomu si Gandamana, iya to? Kerise bojomu cilik isih gedhe tur dawa kerisku, ngono. Timbang kerise bojomu isih dawa kerisku, wong edan blawanan. Kaya wani maju sak jangkah keris iki bakal nancep ana dadaku. Aja semekean. Wong wedok krubyuk kabotan pinjung tak ruda paripeksa kowe dina iki. Nekat tenan kowe Suman. Aduh mati aku. Lampus diri Setyarini. Iki yen konangan wong, aku sing bakal diperkarake. Minggat wae Suman. Bisa lampus diri ngene Pangeran kabar sumebar pawarta sampun warata bilih paduka sampun dumugi ning Palaya Arya Suman kepengin nutu paripeksa kawula sakseda panjenengan kabar ingkang sampun sumebar Arya Suman kepengin ngupuk kula Pangeran Yang Satsuman Arya Suman tak utus memanungi lakune Yayi Gandamana iki ndak sawang jeneng sira Arya Suman mus katon bali mara gage babarna kadiparan kahanane Yayi Gandamana Suman Arya Suman matur kaya apa kahanane Gandamana ngaturaken wartana layu babar pisan kula mboten nglegewa perkawisipun menapa kula nggih mboten ngertos lah kok dumados panca bakah ing antawisipun Raden Gandamana mengsah prajurit Pringgotani satemah dinten sakmangke Raden Gandamana sampun pejah sinuwun Dilo, pitungan karo Gandamana. Suarane sapa iki? Hei, Gandamana. Kakang Gandamana, sowan.
pengin dadi wong kundang monggo. Kowe pengin dadi wong mulya monggo. Kowe arep golek viral monggo. Arep golek popularitas monggo. Ning pisan-pisan kowe aja ngitek-ngitek kancamu, cuk. Monggo tak wenehne kelungguhan patih ning kenang apa wong sing paling tak tresnani ning donya mbok patih. Edan Gondomono lebur geni Hari Gantung Bondowoso. Gondomono kuwi apik. Rumangsamu apa kowe sing duwe panguwasa tunggal ing negara Ngastina kene? Upamana kawula sing luput sing menang hukum kuwi dudu patih ning Ratu Gondomono. Oh. Nadiyanto sampun ketaunan Gondomono nampi wujudipun pihucal kautaman kang sarta kawruh kaprawiran saking Paduka. Parandene kula dereng saged ngluhuraken asma Paduka Sinuwun Prabu Pandhu. Kapara Gondomono malah duraka ing patrak inggih kanthi lelampahan menika. Kula ngrumaosi mboten pantes dados siswa Paduka. Wiwit dinten menika Gondomono badhe wangsul dhateng Pancala namung kemawon sinuwun
piwucal kang sarta kawruh paduka mugi saged dados sangu pejah kula sinuwun. Paduka wonten ingkang nganggo bilih paduka Nalendra ingkang kirang titi ing pamawas. Yayi Widura napa estunipun sedaya perkawis menika ingkang andalari Harya Sumangkaka Prabu.